Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Wa khususan ila sadatina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Wa khususan ila Syekh Haji Muhammad Irfan Utsman wa zawjatihi wa hadratihi وحضرة روح جميع المؤسس في هذه القرية وجميع أهل القبور من هذه المجلسة وجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في مشارق الأرض ومغاربها برها وظهرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ ومشايخنا وخصوصا من اجتمع هنا بسببه ولأجله وخصوصا إلى الشيخ عبد الغفور وخصوصا إلى المعرفة هذا الكتاب شيء ولله لنا ولهم الفاتحة. Monggo pinara Pak Yai Mif. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo diwaos tuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluhi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ataihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa ansur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nglajengaken wal maqalatu salisatu, ta makalah kang nomor 3. Nggih, leres e. An Abi Bakrin saking Abu Bakar As-Siddiqi, saking Abu Bakar As-Siddiq. Radhiyallahu ridhani Allah sapa Allah anhu marang Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar niki sahabate Kanjeng Nabi sing paling top. Tiyange Abu Bakar niki sami'na wa ata'na. Mboten kadang cangkem. Disanjangi Kang Mas Abu Bakar, aku mari Isra Mi'raj. Iku langsung percaya. Isra iku perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Iku jarake hampir 1000 km perjalanan. Ditempuh hanya dalam waktu kurang dari 1 malam. Mantun iku terus Mi'raj. Mi'raj itu dari Masjidil Aqsa menuju ke Sidratul Muntaha atau ngandhapi arsy. Langit tingkat itu. Terus aku oleh ngene, terus diceritani oleh teko pangeran berupa salat 5 waktu. Iku Abu Bakar langsung percaya. Mboten kakean cangkem, mboten tukak takok, mboten sampe mboten percaya. Pak disebut mesti juluki As-Siddiq, wong sing benerno Kanjeng Nabi. Iku dijuluki As-Siddiq. Sayyidina Umar sing kategorinya sudah termasuk sahabat Khulafaur Rasyidin. Iku sodok gak percaya sih, iki piye Kanjeng Nabi. Mungkin toto dadi nabi kok moro-moro ngaku-ngaku ngene iki kepiye. Sik ngono sih, sik takon-takon sih. Tapi akhirnya percaya. Lah Abu Bakar mboten langsung percaya. Lah biasane tiyang sing sami'na wa ata'na kali kiai. Niku wonten sing derajate kados Abu Bakar ngeten. Ana sing takon dhisik kaya Sayyidina Umar, "Kok sik yai?"
Sampeyan kok ngomong ngene iku sih alasan apa? Nah, arek jenengan milih sing ndi? Milih sing koyo Abu Bakar apa koyo Sayyidina Umar? Sami-sami bener iki. Ya, kula milih mirip utawa niru Sayyidina Abu Bakar kula. Dadine termasuk ngapunten iki. Pilihan presiden. Kula dibuktikan kali yai. Pokoke santriku kabeh kudu milih Prabowo. Nah, tak sebut jenenge mawon. Lah mboten mikir kula langsung coblos Prabowo ngoten mawon. Saniki jenengan demo mboten ngurus, pokoke riyen kula nuruti kiai kula ngoten mawon. Kula lajengaken lah pembahas Prabowo barang niku. Kula metu MBG barang betul mangke nggih. MBG singkatan apa MBG? Maling. Pakai gizi. Majelis, ngono lho sing apik-apik. Majelis Barokah gratis lah MBG. Man utahe sapane wong dahola iku mlebu sapa man al-qabr ing kuburan, tegese nggih pejah. Mboten mlebu terus iso metu maneh mboten. Dadi urip niku. Maksude iki pejah. Bila zadin kelawan tanpa sangu. Mati dadak kanggo sangu. Ai minal amali tegese saking amal as-sholihi kang saleh. Faka'an nama mengko, faka'an nama rogiba, mongko kaya sak temene nyebrang sapa man al-bahra ing segara bila safinatin kelawan tanpa alat transportasi utawa nek dimaknani apa adanya nggih kelawan tanpa perahu. Wong sing pejah mboten beto sangu iku kaya wong numpak perahu kaya wong pek nyebrang nanggone antar pulau tapi mboten ginakaken alat transportasi, mboten numpak perahu. Maksudnya pripun? Ya pasti kerem, pasti mboten selamat. Jenengan pejah kok mboten beto amal soleh niku pasti mboten selamat. Wong teng donya mawon jenengan kisah teng Surabaya mawon beto sangu. Kisah mriki mawon beto sangu. Sangu sepeda. Sangu bensin ini malah. Kok mana Semarang? Mana Semarang lho ya. Pak sepur ning jarane. Tak pikir lu mau ngaji nang Gus Bah, dadak lu mau jalan-jalan. Jadi mboten selamat nih, mboten gak ada sangu. Lah sangune jenengan pejah niku napa? Nggih amal soleh. Hari ini panjenengan sedaya niku nglakoni amal soleh berupa majelis taklim atau pados ilmu. Pergi ndolek ilmu niku hukumnya wajib. Thalabul ilmi fardhu ala kulli muslimin. Biasanya harus nambahi wa muslimatin. Ndolek ilmu iku wajib kanggo tiyang jaler muslim maupun tiyang tiyang estri muslim. Maksudnya pripun nek mboten ndolek ilmu ya jenengan angsal dosa. Sampai-sampai tiyang salat karo tiyang golek ilmu ganjarane gedean tiyang golek ilmu. Lho kok iso ngoten? Ngeten. Wonten tiyang salat mboten semerap ilmune salat. Sembayang moro-moro sendakep. Mboten niat, mboten wudu riyin. Berarti kan mboten tepak niki salat. Padahal ketok pun salat. Lagi diarani salat iku kaya-kaya luwih elek daripada wong sing golek ilmu niku. Tapi bandingan niku wau tiyang sing mboten ngerti ilmune salat. Mergi jenengan salat niku nggih wonten ilmune. Mboten diawur mawon nggih. Wit kedah belajar ilmu fikih. Saya kitab ini kitab tasawuf niki, kitab akhlak tasawuf niki. Nek teng ngaji teng daleme bapak mriku niku kula campur dadine selang-seling. Seminggu pisan niku wonten kitab Bulughul Maram niku fikih. Terus seminggu berikutnya niku kitab Mukhtasar Ihya niku tasawuf. Tasawuf niku napa sih? Tasawuf niku kitab yang membahas pripun carane panjenengan iki atine mboten nggadahi ati sing kotor sing rusak. Ati sing rusak niku bakal nekakno pinten-pinten perbuatan sing mboten sae. Kados sering kula sanjang wonten 4 penyakit ati sing wajib jenengan hindari. Nek iso gak dihindari wis, pokoke aja dilakoni sama sekali.
Sing pertama niku jenengan nggadahi sifat hasud. Hasud niku remen ningali koncone susah. Susah ningali koncone bahagia atau pas wayahe seneng. Dadi hasud niku ora koncone tuku sepeda niku susah. Kok iso tuku yo padahal penggaweane padha karo aku ae. Itu susah, ora koncone bahagia susah. Ora koncone wae kesusahan sampean bahagia. Sepeda mari tuku dadak ilang. Sampeyan seneng. Wah, kok kapar ya. Nah, niku jenenge tiyang hasud. Sing pertama niku. Sing kedua, jeneng gadahi sifat riya. Riya niku mboten ikhlas. Dadi ngamal soleh napa mawon niku jenengan kepengin ditingali tiyang. Nek gak ana wong sing ndelok iku aras-arasan. Lah niki termasuk tabiate menungso sing asli. Artinya semua orang berpotensi hasud ya berpotensi riya. Padha wae sing nyekel mik ya padha wae niki. Di semuanya berpotensi. Lah piye carane kita bisa menghilangkan sifat itu? Pertama kali ya kudu ngaji. Gak iso jenengan moro-moro dadi tiyang sae terus mboten ngaji. Sing ketiga, jenengan gak ada sifat ujub. Ujub niku merasa dirinya paling benar. Nah niki sing kadang soto angel. Jenengan salat jamaah istiqomah niku pertama-pertama abot. Suwe-suwe gampang, suwe enteng. Lah ana sing paling wangel niku istiqomah dadi wong apik terus mboten rumangsa apik niku sing wangel. Istiqomah dadi wong apik mungkin iso tapi tetep mboten rumangsa apik niku wangel. Sama wis berangkat ngaji bendina ngene iki. Engko ora kancane sing gak ngaji malah iso tok mlete. Kon iki gak tau ngaji, ki dalam ngaji terus lho. Kan malah ngaji niku sae. Tapi mbok rumangsa luwih apik niku malah mboten sae, ngoten lho. Nah niku kudu dijaga. Terus dijaga terus. Makane belajari terus. Thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Jadi golek ilmu iku wajib mulai jenengan precet medal ngantos dilebokno ruang lahat atau dilebokno kuburan. Makanya biasanya Pak Mudin niku lapo kok talqin ku maknane ngulangi. Diulangi sampeyan mati-mati diulangi. Mergo dalil niku thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Golek ilmu iku mulai dari precet medal digendong ibuke sampai mlebu teng liang lahat. Jadi saya diulangi karo Pak Mudin, mbok paham mbok gak maite niku. Nah, napa kesana diulangi niku. Sama ditakoni pangerane sapa jawaban pangeranku Allah kesana. Diulangi niku. Niku talqin niku termasuk wonten dasar niku hadis niku. Nah, ini kanca-kanca Muhammadiyah gak seneng tali mboten apa-apa. Wong mati kok diulangi. Nah, logikane ora mathuk mati kok diulangi. Tapi ini ngali hadis niku nggih kok. Oh iya, thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Jole ilmu iku mulai dari buayan digendong ibuke sampai mlebu teng liang lahat. Lahdi ini maknanya liang lahat. Liang napa ya? Pok Jawa niku ruang landak. Nah, ruang landak atau apa kuburan lah bahasane. Aifa yagriko tegese mongko kerem. Sapa man horkon kelawan kerem tenanan. La kholaso kang ora ana kang ora bisa selamat iku majud lahu kedue man illa biman kejaba kelawan wong liya yung kidu kang nyelametake sapa man sing kari niki hu ing man sing awal iso selamet apan ana sing nyelametno berarti nek jenengan pun kadung pejah dalam boten gadahi amal soleh iki ana sing iso nyelametno. Sing nyelametno ya termasuk tangga-tangga, termasuk anake, termasuk gurune. Makane jenengan sing biasane sregep tahlilan. Biasane nek jenengan pejah, kanca-kanca sing kenal sama ya sregep tahlil jenengan. Sing gak patek sregep ya biasane gak. Nah iki kula gak ada rencang Mas Gun iki. Meskipun asli Muhammadiyah, tapi sering derek tahlilan. Sama tanggap ya, Pak. Sering dia tahlilan Mas Gun. Iki. Di sananku ya padha ae ora dia ya. Tapi mbok kene melu tahlil tak iki. Nderek pinter tadi. Jos. Tak jawab tas.
Ngeten. Jadi tahlil niku nek sampean tak goleki dasare tahlil, kalimat tahlil. Mboten wonten Pak. Tapi nek Kanjeng Nabi sanjang nek ana tanggamu mati utawa dulur mati, wacana Al-Qur'an niku wonten dasare kathah niku syarat-syarat. Lah isine tahlil kan maca Qur'an. Cuma dipotong-potong. Mboten utuh sak Qur'an utuh mboten, tapi dipotong-potong. Isine tahlil niku mek 3 ya, Al-Qur'an terus napa donga terus sekali sholawat. Nah ini kok isine tahlilan. Al-Qur'an, donga, sholawat kali zikir sekawan itu. Cuman mbok kok dinamai dengan tahlilan niku. Makanya tahlilan itu mestine yo asline tahlil dari kata halala, halala yuhalilu tahlilan. Halala iku maknane wong sing maca tahlil, maca la ilaha illallah. Jadi tahlilan itu wong sing maca la ilaha illallah. Makanya nek mimpin tahlilan piye sing mimpin kok kene iki. Iku nek iso la ilaha illallah aja kurang teko 33. Nek iso lebih dari itu. Oh, tahlil la ilaha illallah mek ping 9 yo apik, yo kalau pola gak dosa. Cuman yo kurang seru lah wong jenenge tahlilan kok. La ilaha illallah ping 9. Wale kula nate niteni. Wah iki dadi mudine iki ono iki. Seneng sing mini-mini. Tahlil mini. La ilaha illallah mek ping 9. Mboten salah nggih, cuman yo koyo gak enak ngoten. Jenenge tahlilan kok la ilaha illallah ping 9. Kama kola koyo oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mal mayitu ora ana utahe mayit fi qabrihi iku ing dalam kuburane mayit illa kaluhuriki kejaba kaya wong kang kerem al mughawisi kang njaluk tulung. Ai atolibu tegese wong kang butuh li ayu wasa marang yen to den tulungi saka talib. Jadi sinten mawon sing pejah niku benjing teng kuburan niku tetep betahaken pertolongan. Mangkane tiyang sing pejah niku nek tas-tas pejah niku remen dikirimi donga. Sampai jenengan biasanya donga sampai satu minggu. Kanca-kanca NU biasanya 1 minggu. Mestine nek kanca-kanca Muhammadiyah lebih dari itu, sangat dino mungkin. Kula nate semerap sepisan niku wonten asli mboten ngarang lho. Teng desa kula niku wonten napa tiyang Muhammadiyah tokoh niku. Niku duka kepireng ngajine Yai Ghafur duka pripun mboten semerap kula. Niku antar keluarga niku beda pendapat. Padahal Muhammadiyah di sini. Ono sing wis gak usah tahlilan. Nah ini Muhammadiyah bisa mboten tahlilan. Sebagian kepengin tahlilan. Cahya wis mati masuk didongane kok gak gelem sih. Akhirnya diputuskan tahlilan 3 hari. Sampai tangga-tangga kaget kok tahlilan. Jadi karepe niku mboten, tapi sebagian keluarga niku sing kepengin tahlilan. Akhirnya setengah-tengah diputuskan tahlilan 3 hari. Nah itu ono. Jadi asli tis Muhammadiyah mboten remen tahlilan, akhirnya kepeksa tahlilan. Sing mboten remen-remen niku ya akhirnya melu wong piye disepakati separo edang niku. Akhir tahlilan 3 hari. Wong jenenge mboten kulino tahlilan. Kanca-kanca sing biasa nderek yo sodo aneh rasane. Iki jajane kok gak metu barang ngoten. Jajane gak metu terus iki piye kok ngene iki lho. Kayak mboten kulino kan. Nah, ini sampean wis kulino wis biasa. Ya. Itu suatu aneh. Nah, dia sebagai tonggo yang derek untuk mawon. Wal maqalah rabi'ah utawi maqalah kang nomor 4. An Umar iku saking Sayyidina Umar. Radhiyallahu anhu ridane Allah sapa Allah anhu marang Sayyidina Umar. Nukila den nukil anisaihi saking anisaihi Abdul Mu'ti saking Syekh Abdul Mu'ti. As-Samlawi kang bangsa Samlawi. Wa inna nabiyyan sa'atana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ola iku ngendika sapa Kanjeng Nabi Jibril marang malaikat Jibril alaihi salam. Sif nyifatono sira Jibril li marang ingsun.
hasanati Umar ing kebagusane, ing pira-pira kebagusane Umar. Sebabipun benten iki. Iki Kanjeng Nabi suatu ketika ditekani malaikat Jibril. Kanjeng Nabi ku yo kadang-kadang galau kaya sampean. Apa saiki istilah galau niku? Bahasa gaul galau. Biyen niku galau zaman aku nang-nang galau. Sakniki apa sih? Gabut. Nah, Kanjeng Nabi gabut. Barang gabut terus malaikat Jibril teko. Mergi malaikat Jibril mboten sak waya-waya teko. Tapi barang pas wae Kanjeng Nabi gabut, malaikat Jibril teko. Nek teko Kanjeng Nabi seneng. Wis kok kados jenengan lah nek pas wae susah, terus moro warung kopi, nah terus kancane teko. Malah rasa-rasa. Nah, sampai subuh. Kan bahagia sama. Hiburane wong sing gak duwe iku ya rasa-rasane iku. Kabeh dirasani, MPG dirasani, presiden dirasani, tanggane dirasani. Karo mulih wis lali kabeh. Mau pengen rasane sapa mbah pokoke hiburan ning rasani. Piye duwe gak duwe. Penggawean yo kapatek gablek, akhire hiburan ning rasani. Ngrasani niku dosa nggih. Tapi daripada jenengan mateni kan lu apik ngrasani mawon kan. Nah, niki soalnya kula nate maos tunggal kitab niku wonten sing ngoten. Wah, iki kitab kok ngene iki piye? Soto bahaya iki. Nek jenengan niku paribasan bacok, paribasan sampai gepuk utawa sampai bahaya men saya mateni. Khasute jenengan lho. Daripada mateni ya paling ngrasani wae. Iku nek ten kok ida fikih niku apa ya? Nek ana kira-kira perkara loro sing bahaya, iku pilihan sing luwih ringan. Dosane kan ringanan rasan-rasan daripada mateni ngoten. Iki nek sampean wani mateni, nek gak wani mateni ya rasa-rasan. Soale wonten tiyang sakit gedhe sak kepengin mateni. Lah niku gak sama mateni, rasa-rasan mawon. Iki napa? Daripada mateni kepala rasan. Malah dadi cilik dosane rasan-rasan niku. Tapi nek jenengan mateni gak wani, metuk jotos yo gak wani, yo aja rasa-rasan sing wae. Nipun kersane. Mboten napa-napa wonten lari alit terus dari ngaji kula remen. Senajan wong ngapunten sotok ganggu bareng mboten napa-napa. Kula niku remen mergi cikne semerap oh biyen pakne mbokne iku nderek ngaji. Cik wonten memori ngono. Bapakku melu ngaji. Kula niku tesih eling alit niku sering dijak bapak niku nderek tahlilan. Dadi pundi-puntane dijak kula. Sampai kadang ibu kula niku pekel mergo kula kan seneng dahar ta. Nah tahlilan cacilik kan wonten rewesek ngono. Ibu kula mboten purun, aja dijak tambah sini-sini wong. Nek bapak niku seneng ngejak, jaro cek melu, cek weruh. Nek pakne iki seneng tahlilan. Nah iku mboten apa-apa jenengan. Kula ngaos teng Sunan Giri ngoten kok. Saci-saci niku gemboyak ngoten karuan. Kula njaraken mboten apa-apa. Kesane cek semerap nek pakne mbokne niku nderek ngaji. Nyuntun. Mergi wonten cerita nggih. Wonten lari alit seneng teng masjid. Dilala teng masjid niku takmire sotok kereng. Tak cilik rame disentaki. Cilik dolane metu-metu metu. Meneh-meneh dolan disentak malih. Dolan disentak malih. Akhire nyimpulno oh masjid iku panggonan wong nyentakan. Bocah cilik. Barang dolan teng tempat hiburan. Nah, Pasir Putih, Tanak Pundi lah tempat hiburan. Mari ngrusoi disaponi. Mboten diomen sacilik niku. Mari lapo diresiki karo petugas niku. Mboten diomen. Dadi kesimpulan caci oh nek tempat hiburan niku enak, nek masjid iku isine wong nyentak. Jadi pesen kula sing gak ada putra alit sama jak teng masjid ngramani kersane mboten ngono. Ya sama tuturi ya ditimbarno dituturi. Tapi nek semisal sampe rame pun piye malih pun dituturi. Tapi jak terus mawon. Cek semerap nek jenengan niku remen teng masjid. Iku gawe memori bocah benjine gedhe ki ngoten. Wah, aku biyen bapakku sering nang masjid, ibuku sering nang ngene. Masjid termasuk majelis taklim kados ngeten iki. Wis takok iki Kanjeng Nabi diparani Jibril terus Kanjeng Nabi takok. Malaikat Jibril, coba sampean terangno. Sing jenenge Umar iku wong sing kaya apa sih? Terus dijawab kali malaikat Jibril. Faqala banjur jawab sapa malaikat Jibril.
Laukana telamuno ono albiharu opo segoro midadan iku dadi mangsi wasajaru lan wit-witan aklaman iku dadi pen dadi pulpen lama hasortu mongko yektine ora bisa ngitung sapa ingsun ha ing hasanati Umar saking apike Sayyidina Umar lamun segara iku dadi mangsi wit-witan iku dadi pen terus dinulis keapikane Sayyidina Umar niku sampai segarane sat niku mboten ngentekno napa jumlah kebaikannya Sayyidina Umar maksudnya saking apike makane bikne wonten Sayyidina Umar iki mengucapkan beberapa petuah atau bahasanya adalah hadis sing nopo apa jenenge mboten sampai kanjeng Nabi jeneng apa kula supe hadis mungkotek nih kalau salah ini hadis yang terputus sampai hanya sahabat iku tetep sampean percaya mergi nopo wong Sayyidina Umar wis dipercaya karo kanjeng Nabi yo dipercaya karo malaikat iki sampai sering kula sanjang hadis tarawih niku mboten saking kanjeng Nabi hadis tarawih niku saking Sayyidina Umar jumlah 23 makanya kula kanjeng Nabi biasanya kan remen sing 23 tapi dasar yang 11 niku nah niku tapi tetep mboten sampai kanjeng Nabi lho nah wong kula kok ceritane kula jenengan nanti mau hilang Fakola Fakola banjur ngendika sapa Kanjeng Nabi sif nyifatono sira Jibril limar ingsun hasanati Abi Bakrin ing pira-pira kebagusane Abu Bakar. Fakola banjur jawab sapa Jibril Umaru utawi Sayyidina Umar hasanatun iku sak kebagusan siji min hasanati Abi Bakrin saking pira-pira kebagusane Abu Bakar. Iki berarti Abu Bakar niki kebagusane melebihi Sayyidina Umar. Jadi kebagusan sijine Abu Bakar iku semua kebagusannya Sayyidina Umar. Padahal Sayyidina Umar maupun dijabarno kebagusannya iku mau dicatet ngono nggunakno mangsi segoro pene iki wit-witan iku gak antekno. Berarti guys sae sangat Abu Bakar niki. Abu Bakar niki sing satu-satunya sahabat Khulafaur Rasyidin sing meninggal karena sakit. Jadi sakit biasa terus sedo. Nek milai Sayyidina Umar ngantos Sayyidina Ali niku dipateni tiyang. Jadi jenengan berjuang apa murid-murid agama ngeten iki terus diganggu tiyang niku biasa. Termasuk Sayyidina Umar niku dipateni kalian tiyang kafir. Sayyidina Umar niku matenane mboten nalikane perang. Nek pas wae perang jelas menang Sayyidina Umar. Dipateni kalian tiang kafir nyamar dadi wong Islam melu salat jamaah subuh pas Sayyidina Umar oleh 2 rakaat disuduk teko iringan. Dadi Sayyidina Umar niku pas nalikane pecah niku pedang niku mancep saking weteng iringan, tembus iringan. Niku pek dijabut kali sahabat. Niku kan Sayyidina Umar niku mboten purun maca. Iki suwayahe aku iki. Katasipun semerap ae. Masa dijabut mungkin dipecah ya modal. Ini mboten perlu dijabut. Ngantos pecah. Sayyidina Utsman nggih sami. Sayyidina Utsman nggih dibunuh kalian tiyang kafir. Lah Sayyidina Ali iki saiki sawangan akeh contone. Sayyidina Ali ku sing mateni wis wong Islam dhewe. Karena beda pendapat dengan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali iki wong sik kalem, sik enjo, sik toleransi. Iku ono sahabat yo termasuk wong Islam ya. Iki sotok kereng. Pokoke nek ana wong kok beda karo Kanjeng Nabi biyen. Berarti wong kafir. Wis ngono. Akhire gak cocok karo Sayyidina Ali. Terus padha pas salat ngene. Pas salat dipanah duka dibacok ngoten ya. Sayyidina napa Ali ngantos pecah. Sayyidina Umar kali Sayyidina Utsman itu dipateni tiyang kafir. Nek Sayyidina Ali ku padha islami kono.
Jadi sakniki biasanya kadang podo Islami mboten rukun, podo NU-ne mboten rukun, podo Muhammadiyah mboten rukun. Niku biasa. Nek saged jenengan akeh ngalahi. Ojo kemlinti biasa-biasa wae. Ojo sampai paten-patenan niku wau dirasani wae. Ngoten. Jadi ojo sampai tukaran terus paten-patenan saling menghancurkan wis rasa-rasan wae lah. Piye maneh. Paine hiburane wong gak duwe niku biasanya rasan-rasan mbek ngopi. Mane warung kopi kan tambah laris kan, tambah bek biasanya. Ya menten rame warung kopi ini. Isine napa? Rasa-rasan napa? HP-an. HP-an. HP-an dirasa-rasan iki. Karena ada status ini kali gim-giman. Izzud dunya, nggih, terus iki. Min hasanati Abi Bakr dari sampun. Izzud dunya utawi mulyane donya. Berarti ini pun potongan hadis yang lain. Izzud dunya utawi mulyane donya bil mali kelawan bondo utawa dhuwit. Wa izul akhirati utawi kemuliaane akhirat bisilahi kelawan kebagusan, bisilahil amali kelawan baguse pira-pira ngamal. Kemuliaan dunia niku ukurane biasane karian harta benda. Jenengan diarani tiyang mulya iku nek teng donya, omahe apik, mobil apik, sepeda apik, tanah akeh. Pokoke urusane harta nek teng donya nggih. Tapi nek teng akhirat niku utawa keluar dari dunia ini. Niki jenengan ukurane jenengan dados tiyang sing mulya niku amale kathah. Lah ngamal niku weco kok. Jenengan nek gak ada ilmu ya mulang. Nek gak duwe ilmu kok duwe dhuwit ya sedekah. Gak duwe ilmu gak duwe dhuwit, duwe tenaga ya nyumbang tenaga. Gak duwe dhuwit, gak duwe ilmu, gak duwe tenaga apa? Seneng. Gak duwe dhuwit, gak duwe ilmu, gak duwe tenaga, seneng. Jadi wonten kegiatan ngaji seneng. Tapi mboten saged nderek, mlaku mboten saged tenan. Seneng. Sing terakhir, wonten 5 iki. Sing terakhir niku pertama ya gak duwe ilmu, gak iso mulang, gak duwe dhuwit, gak iso sedekah, gak duwe tenaga, wis tuwek san. Utawa sikile cedro lah, cacat, mboten saged lah. Lemah lah dia. Sing keempat mboten seneng. Mboten seneng mboten saged seneng. Mesti ini kan kudu seneng, mboten saged seneng mboten napa. Sing terakhir aja sampe ganggu lan aja sampe napa ngrecoki tiyang sing berjuang agami. Niki sek klebet swarga kabeh niki. Sedekah mbek ilmune, sedekah mbek duwike, sedekah mbek tenagane, sedekah mbek senenge. Wis gak seneng, sedekah terakhir aja ganggu. Ya wis nduk omah, wong apa ngono omah aja ganggu. Gak seneng mboten apa-apa, tapi mboten ganggu. Wis jarno ana cak toni nggih gembuyakan iki jarno aja diganggu. Nah, niki sok oleh bagian, tapi aja njaluk swarga sing dhuwur ngene iki. Dia ngemper-ngemper ngoten mawon. Pun lumayan. Lagi niku nate dibahas kali napa Kiai Kawula teng kitab Ihya niku ngoten. Jadi paling akhir niku aja sampai ngganggu tiyang sing sedang berjuang. Senajan sampean yo gak seneng, yo gak iso bantu napa wong gak seneng pengen. Tapi aja sampai ngganggu. Iki benjing teng akhiran niku sik keceluk. Ayo sapa sing tukang ngulang? Ah iki tukang ngulang mlebu. Sing tukang nyumbang gak duwe ngulang mboten saged iso nyumbang klebu. Oh, gak duwe dhuwit, gak duwe ilmu. Oh, sing seneng ngewangi-wangi. Ana nyapu-nyapu, ngewangi-nyapu. Ana resik-resik malah resik. Wis klebu. Sing berikutnya sing seneng. Ngewangi ora tau, tapi seneng. Aku seneng ono ngaji, tapi gak tau ngaji mboten. Tapi seneng kok. Oh, sik klebu jan. Sing terakhir ono gak wong sing kira-kira gak ngalang-alangi. Gak ngalang-alangi wong berjuang. Ya ora seneng berjuang, ya ora seneng napa-napa, pokoke gak ngalang-alangi. Oh, kuatah niku. Sak larangan iki kabeh gak alang-alangi. Ya klebu swarga kabeh san. Muga alang-alangi kok. Nah, nek ana sing alang-alangi niku baru orang yang akan disingkirkan oleh Gusti Allah. Ai fala tatahu wa tegese mongko ora kuat umur dunia apa pira-pira perkara dunya. Wala tasluhulan ora dadi berhasil illa bi amwalin olah dadi berhasil apa umur dunya
illa bil amwali kejaba kelawan pira-pira harta. Wala tatagawalan ora dadi kuat umurul akhirati apa pira-pira perkara akhirat. Wala tasluhulan ora dadi berhasil apa umurul akhirah illa bil amali kejaba kelawan amal as-solihati kang bagus. Ini terjemahe apa hadis wau. Jadi perkara dunia ini tidak akan sukses nek jenengan mboten gadah harta. Tapi ini seperkara akhirat niku jenengan mboten kinten berhasil nek mboten gadah amal soleh. Termasuk jenengan ngadakan majelis taklim ngeten iki. Iki kan sek urusan donya. Iki urusan donya niki. Cuman tujuannya kanggo akhirat. Nek mboten wonten arta, mboten kita berjalan. Niki nang garingan. Gak ono piring, piring gak isine. Jenengan pasti rasa-rasa iki ana majelis taklim kok garingan iki. Ono piring tok. Piring tok iki, utawa gak ono piring. Biasane tiyang kan garingan iki. Utawa banyu kok banyu sendang wae semisal. Banyu aku aja diarani banyu sendang. Wah, ini apa acara kok banyu sendang kok iki. Ini bisa dirasani tiyang. Lah niki berarti betahaken harta. Soalnya saya perkara dunia. Di majelis taklim hari ini saya perkara dunia itu tujuannya kangge akhirat. Kenapa saya bilang seperti itu? Mergi wonten hadis kanjeng Nabi. Napa ad-dunya niku mazra'atul akhirah. Jadi dunia itu tempat untuk menanam, untuk panen di akhirat nanti. Dan jenengan dunia niki mboten lancar, mboten ayem. Biasanya urusan akhirat ini mboten ayem. Jenengan mboten cekelan duit, sembayang mboten tenang. Eling utangi, eling keluargane. Tapi nek cekelan duit senajan mboten kathah, ayem. Apalagi artane kathah, malah ayem. Napa ibadah. Tapi sakderenge jenengan nyekel arta kathah kudu dipeksa. Latihan ayem sadurunge nyekel duit kathah. Mergi sifat ayem iku kudu dilatih. Nek mboten dilatih masalah jenengan arta sampeyan kathah, mboten kinten ayem. Tetep kepengin, tetep serakah kepengin gadah, malih gadah malih. Kudu dilatih. Jadi bahagia itu kudu dilatih. Ayem itu kudu dilatih. Nah, bahagia mbek ayem ini hukumnya wajib lho. Kenapa kok jenengan kenapa kula sanjang ngoten? Pergi rukun iman sing terakhir. Ini kan wonten kalimat nama percaya terhadap qadha dan qadarnya Allah. Qadha niku ketetapannya dicatat di Lauhul Mahfuz. Kemudian qadar itu takdir hari ini. Percaya dalam artian itu yang terbaik untuk sampeyan. Nek jenengan susah, niku tanda-tanda jenengan boten terima takdir Allah. Makanya kula sanjang, bahagia niku hukumnya wajib. Carane bahagia pertama dilatih, dipeksa. Piye carane ngadepi apa wae sing gak enak iku tetep teko Gusti Allah, kudu dilatih. Iki pasti apik kanggo aku senajan ketoke mboten apik dilatih, dipeksa. Nek mboten dipeksa mboten saged. Jenengan kok ngenteni aku iso bahagia, Pak, nek dhuwitku akeh. Barang gak duit belas sampai pecah, tak susah terus. Nah, dilatih mawon. Lah biasa ini pun bahagia niku arta ku gampang golek-golekane. Wonten tiyang sing sanjang, kula remen kali ngaji, Gus. Remen kali ngaji. Pokoknya semari ngaji niku ngenteni kapan ngaji maneh. Niku gara-gara remen ngaji, niku jare penggaweane niku malah lancar. Padahal mek seneng ngaji, terus akhirnya oleh barokah penggaweane malah dadi lancar. Nek penggaweane lancar ya duwe malah lancar. Wah, barang wis tenang niku wau, akhirnya tambah semangat. Nah, niki ono sing niru niki. Wah, aku tak niru cah. Tak melu ngaji, cek penggaweanku lancar. Wah, ora melu ngaji, udah pirang-pirang ulan kok gak lancar-lancar. Akhirnya perai kan ngaji. Kali wonten sing ngoten. Wah, aku suwiritan niku ping 11 terus dikon Yai Gofur iku. Kok sik kere wae sampai saiki. Wah, berarti sama niat wis udah katupak iku. Ngeten Bapak Ibu nggih. Jenengan ndonga ya. Terus kok mboten ijabah ndonga urusan arta. Mboten ijabah. Jenengan kudu tetep bersyukur, tetep ditakdir Allah seneng ndonga. Iku berarti jenengan tauhid jenengan iku tesih sempurna. Tesih sae. Senajan mboten diijabah, berarti mboten diijabah niku tetep terbaik kangge panjenengan. Niku nek sampeyan ditakdir sugih malah mboten karu-karuan. Soale kathah cerita ngoten. Wah asale tiyang niku kere.
barang wis sugih polah meneh ya kepengin wayo ya kepengin iku kepengin iku urusan amal soleh wis ilang modho ya sekathah kok. Nah, wonten critane sing bolak-balik kula kepireng niku critane Sa'labah. Sa'labah niku sahabat Kanjeng Nabi sing termasuk kiri. Kire mangan paci jarene Pak Yai kula kire mangan paci. Saking kirine nek sembayang jamaah iku mantun salat pas mboten donga langsung balik mulai. Assalamualaikum langsung mulai. Terus ditakoni karo Kanjeng Nabi, "Kon iki lha apa Mas langsung mulai gak wiritan gak apa?" Bojo kula niku nggih kepengin salat tepat waktu Kanjeng Nabi. Nah, teng griya mboten wonten klambi suci salintune klambi kula niki. Teng griya niku klambine klambi mboten menutupi aurat. Akhirnya kelambine gentenan. Saking gak duwene, awake kelambi bojo kali bojone gentenan. Suwe terus mungkin pegel kere lah. Nah, iki koyo salah akeh sing berkiri. Akhir mar Kanjeng Nabi nduk didongakno Kanjeng Nabi. Sanan dongakno kula niki sugih. Kanjeng Nabi nolak aja kono sugih tambah kakek polah niku. Tambah macam-macam gak usah. Wis ditolak hari pertama, hari kedua ngerayu maneh. Ketiga, keempat, akhir Kanjeng Nabi iki gak serantan iki kok. Kepengin sugih tak dongakno ya tapi mbolo ya. Aku gak tanggung jawab. Didongakno Kanjeng Nabi pisan langsung beberapa periode langsung sugih. Iki asale enggak ada, ceritane enggak ada mendo setunggal dados 3 dados 6 dados 7 dados 40. Barang 40 kan pun wajib zakat. Nggih, mendo niku 40 ta swidak pun wajib zakat. Jarine Sa'labah, kok sik Kanjeng Nabi, kok nek sakeh wae. Ayo gak apa-apa. Akhir tambah karat tambah, malah dadi 100, malah dadi 1000. Iku sik Kanjeng Nabi mulai sakeh wae. Nek mboten salah niku sampai duga 3000, duga 5000 ngoten. Peduse niku. Iku sampean hitung niku. Nek nisope 40 ta swidak lho supene. Nek nisope 40 sampean hitung kira-kira pedus 3000 atau 4000 niku pinten medal? 200. Pokoke kuwi tak ngitung iki. Wah, akhire mboten trimo. Kanjeng Nabi, sampean iki mboten zakat sampean iki. Sampean iki apa pemerasan nanggone aku. Wah, barang ono kata-kata pemerasan. Gusti Allah mboten trimo. Wah, akhire bangkrut, pecah dalam keadaan munafik. Ya niku mboten saya. Dadi jenengan ditakdir kiri niku sing pertama ndonga kepengin sugih mboten apa-apa, berusaha. Nek kinten-kinten umur panjenengan kok wis di atas 40 tahun, sabar terus dilakoni hidup panjenengan iku. Nek sik di bawah 40 tahun mboten napa, sama sing nyuwureng. Tapi di atas 40 tahun, maksimal 42 tahun. Iku saja aneh-aneh. Nek umur di atas 42 tahun, 40 tahun atau 42 tahun, jenengan kok sik dereng sugih pun kerja biasa jenengan iku mawon. Saged nyukupi keluarga, ibadah sing nyerang ngoten mawon pun. Nek jenengan keterlaluan, biasane ngantos pecah nggih ngoten. Mergi batas sempurnane umur tiyang niku 40, ono sing sanjang 42. Iki sampean kok sik seneng gendaan, sampe pecah nggih seneng gendaan. Warung kopi nggih lek sing bakule sing ayu misal. Sampe tuwa nggih ngoten. Nek wis di atas umur 42 tahun. Nah, di atas 42 tahun jenengan kok remen ngaji, nggih sampe pecah insyaallah sik remen ngaji. Lah tanda-tandane remen ngaji kados ngeten iki berarti benjing pasti diganjar Allah subhanahu. Sampai kan kok kaya sepi gitu. Jadi kan setahun sama ngawur. Setengah songo. Setengah songo. Wal maqalatul khamisatu istongkas nari. Iku adik wis kegerir sepunten karo. Wal maqalatul khamisatu ta maqalah kang nomor 5 an Utsmana iku saking Sayyidina Utsman. Abu Bakar wis, Umar wis, saiki Sayyidina Utsman. Radhiyallahu mugi-mugi ridane Allah sapa Allah anhu marang Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman iki sahabat sing termasuk sugih. Sugih nang umure dawa. Biasane tiyang sugih niku mboten umure dawa, tapi niku sugih umure dawa. Mergi napa? Artane kabeh niku disedekahkan. Sampai nate kepirang kula niku. Jadi sekitar uangnya niku
pinten 20% itu semuanya disedekahkan. Ini mboten salah mboten. Nah, 25% niku nek dikurskan uang sekarang, kula nanti ngitung, Mbok. Berapa miliar ngoten. Niku tiap bulan niku. Jadi tiap bulan itu sedekahnya berapa miliar. Sayyidina Utsman. Padahal hanya 25%-nya. Nek Sayyidina Umar iki 50%. Tapi 50%-nya Sayyidina Umar seakian 25%-nya Sayyidina Utsman. Nek Sayyidina Abu Bakar total, aku gak peduli keluarga, mehno kabeh. Tapi duwe Abu Bakar kabeh iki sek luweh akeh 25%-nya Sayyidina Utsman. Nek Sayyidina Ali gak pati duwe, makane nyewereng mergawe. Sayyidina Ali urun tenaga Sayyidina Ali. Yes. Sampai Sayyidina, tapi biasanya ngeten. Sayyidina Utsman iki mboten cocok kalian sahabat setunggal sing sugih ya. Namanya Abdurrahman bin Auf. Ini mboten cocok. Makanya hadis-hadisnya mboten campur biasanya. Soalnya mboten cocok. Biasa nggih berjuang mboten ana sing mboten cocok niku biasa. Kados Siti Aisyah niku mboten cocok kalian Sayyidina Ali. Makanya hadis Siti Aisyah mboten nyebut Sayyidina Ali. Ini mboten cocok. Tapi mboten sampai tukaran. Ya kurang pas lah secara ide. Termasuk Sayyidina Utsman niku mboten cocok kalian Sayyidina Abdurrahman bin Auf padha sugih. Ceritane Abdurrahman bin Auf niku tiang paling sugih di tempat niku teng Madinah tadi. Niku nate kepireng hadis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nate ngaji meni wong sing sugih iku hisabe iku nunggu 500 tahun sakwuse sahabat-sahabat utawa wong-wong sing kire dihisab. Akhirnya Abdurrahman bin Auf wedi. Wah, kok akeh temen kacake 500 tahun baru bisa dihisab terus masuk swarga. Akhirnya Sayyidina Abdurrahman bin Auf niki wedi. Wis aku tak dadi kire wae. Jadi dheweke iku nggawe ide piye carane aku kire yo. Jenengan gak kepengin sugih. Saya Abdurrahman bin Auf kepengin kire. Kepengin kire wis iki ana apa panen kurma tapi elek panen. Panen kurma iku mestine katakanlah sak kilo niku kurma sing apik niku 20.000 katakan. Niki kurma bosok kabeh. Sak negara iku kurma bosok kabeh. Barang bosok tebakan iki jarine Abdurrahman bin Auf. Tak tebase kabeh dengan harga yang seperti kurma yang sesungguhnya. Jadi sak negara wae susah mergo kurma iku bosok, tidak layak makan. Barek Abdurrahman bin Auf ditumbas tebas. Tak tuku seharga kurma sempurna. Wah, jarine Abdurrahman bin Auf wah tepakan dino iki aku malah kiri. Ditukone kabeh sing sak negara suweneng wong kurma bosok kata jenengan jagung bosok ngoten dituku seharga jagung sing normal suweneng sak negara. Sayyidina Abdurrahman bin Auf kere dadak. Dilalah selang beberapa saat di negara sebelah niku mara teng daerah Abdurrahman bin Auf niku golek kurma bosok. Dituku berapa kali lipat ngoten. Mergo damel tombo. Jarin aku wah kasih to kiri mana ya. Tambah labanya berlipat-lipat. Lah biasanya balungan sugih niku ngoten. Balungan sugih niku sampean mergawe apa wae niku pasti tetep akan beruntung. Tapi nek balungan kiri sampean sampai elek wis ngraweti pitik bongko. Tuku pitik siji mati, tuku pitik 1000 mati kabeh tambah. Ngraweti wedhus siji gak mana-mana. Wis pokoke gak tepak terus. Ngeten iki berarti jenengan balungan kiri santai mawon, baru ngaji wae ngoten iki. Mangan-mangan. Aman-aman. Pokoke iku akhire saya Abdurrahman niku mboten saged kiri. Terus diceluk karo kanjeng Nabi, awakmu iku balungan sugih. Gak usah macak kiri. Duitmu ae sedekah nang nggone perjuangane wong-wong ndok ngene daerahmu. Wah, akhirnya wis tetep dia berusaha kaya terus duit ku kabeh diparing, tapi tetep sugih. Tetep sugih. Mergo balungan
Sugih. Nek balungan betul sugih aja nemen-nemen jenengan. Umpamane duit akeh sodokan, sedekah kabeh malu kiri ojo. Sak cukupe wae. Jenengan nek mentale mboten tatak ojo. Mau tambah kiri dadak kula sing kena. Wah aku mari ngaji teng Basil Gus Habibi. Jarene duit disedekahno. Warang sedekah kabeh untuk kiri. Marang kiri kula sing diomong. Wah gara-gara Gus Habibi. Pokoknya jenengan balungan sugih mboten menapa. Nek balungan kiri aja nemen-nemen sedekah. Secukupnya jenengan mawon. Saikhlase panjenengan. Tapi nek jenengan tatak mboten napa-napa lho. Tapi sing nyalono kula. Wah jenengan. Yes. Hammud dunya utawi susah mikir dunya. Dulmatun iku dadi pepeteng. Fil qalbi ing dalam urusan fil qalbi ing dalam ati. Wa hamul akhirati utawi susah mikir akhirat. Iku nurun dadi pepadang fil qalbi ing dalem ati jenengan susah mikir urusan donya niku kula jamin biasane taman sama tambah sumpek orang di masalah lu sumpek lah kok bingung mbok apalagi jenengan pas wae susah mikir gak duit tambah bingung uripe panjenengan kok digawe mikir duit di urusan donya wae tambah bingung. Tapi sekali panjenengan mikir jenengan itu kanggo urusan akhirat, termasuk jenengan ngurip-ngurip ngaji ngeten iki. Aku nyumbang duit yo gak iso, ngulang yo gak iso, tak melu ngaji wae. Lumayan, tak jajan. Tambah saya. Mergi estu bolak-balik kula cerita, kula ngaji ngeten iki. Kok jenengan mboten wonten. Niku kula koyo kong gendeng anyar. Dia nyekel mik terus bengak-bengok ana wong. Artine panjenengan tetep bermanfaat bagi saya berarti wonten wadah sing kula soki ilmu kan gampangane ngoten. Kan ngoten. Nah nek jenengan mboten wonten terus aku pengen ngoceh kaya wong gendeng gak iso ngawiti. Iki sapa? Ono Gus anyaran gendeng gak iso ngawiti ngoceh karepe dhewe. Tapi nonton jenengan kan malah pantes kula. Malah gak kecel wong gendeng. Nah, iki ono Gus anyaran iki mulang ngaji. Wong emek 5 sing ngaji ya. Paribasane ngoten. Jadi panjenengan sing derek ngaji nggih tetep bermanfaat kagem majelis menika. Damel minimal damel rame-rame lah. Damel kan tak jajan. Lumayan. Wong sak taune ngetok jajan agak antek iki susah. Estu kula biasa ngaji teng dalem. Nang jajan mboten entek niku susah. Bojo kula nggih susah. Lah apa Mas kok gak entek? Ora gak enak. Nek gak entek tapi nek entek nggih remen. Ketekan tambah senang. Wah, meneh-meneh tak tambah maneh. Nanti nek posisi gak entek blas iku susah men. Tapi ini entek geremen kuwi. Kayak wingi niku sing wingi, Selasa wingi. Niku bayangan kula sing ndugi niku mek kalih dosoan. Kula ndamel bakso niku, bojo kula ndamel bakso niku disiapin niku 21 kados iki. Sing ndugi niku 31. Slamete kok wonten dadi sono ta nek sik dadi ngirisi malih. Pondong ngirisi pentol iki kok malih. Iku selamat ya ngoten. Sik lebih berapa porsi ngoten. Iki kok sampean luwehi. Wah, ya aku gak mangan bakso ya. Jadi kalau ingin niku biasanya sing derek, itu kan paling sekitar gangsal 11 ngantos kali dosa. Lah niku kok sampe 31 niku. Kula ngitung mangkoke jare. Ana pira mangkoke sing di apa iso iki? 31. Sing teko wae. Biasanya mboten sekur rame teng dalan. Nek teng dalan Mas Kun rame to. Betul niku kok akeh iki ngene. Niku termasuk paling kadang. Kowe biasanya teng dalem bapak niku paling teng jero tok. Niku teng jaba sampe gelar rong kloso niku. Ya lumayan ya. Alhamdulillah tambah kata. Lah aneh sing ngaji niku mboten tiyang prupa. Sing tiyang prupa paling adi. Sing ngaji niku tiyang larangan sing kadang. Tiyang larangan kathah, tiyang Jawi khususnya koncone Mas Aziz ini. Tiyang pinten, tiyang 8 ta tiyang pinten. Jadi sing ngaji malah mboten tiyang purwa. Padahal kula riyen damel ngaji niku kula niati kula kepengin ngaji ngulangi tiyang pupuh. Ha sing ngaji malah tiyang larangan. Tiyang Jergan. Tiyang Kari Tengah. Wonten malih tiyang Jarwati tangga kula piyambak. Sampeyan semerap kula Mas. Semerap Pak. Aman apa nih griyane niku? Kula griya sebelah ler Pak. Apa nih Pak Kades? Niku saniki Pak Kades lho. Lah kok tanggaku dhewe malah. Ngaji itu dalam bapak. Lah iya, rutin nak berubah, mboten ngaji teng pondok mriku.
Untuk sakar perkara sampeyan. Sing tiyang purwa paling tiyang pinten ya? Yang Gansel. Manten Cak Hadi, Bu Sumami, Bu Nurhaya. Kok tiyang Ganselan bareng sing tiyang purwa. Wis mugi-mugi barokah ngoten. Ai al-huznu. Ai al-huznu, ai al-hazan. Hazan apa huznu niku kalimate? Wonten harokate jenengan? Mboten wonten. Nek teng kitab kula niku hazanu, tapi kula koreksi koyo mboten hazanu. Ai al-huznu, tegese susah fil umure ing dalem pira-pira perkara al-muta'alliqati kang berhubungan bidunya kelawan dunya. Sora mungko dadi sapa? Sora mungko dadi apa al-huznu? Mudliman iku dadi pepeteng fil qalbi ing dalam ati. Jenengan uripe niku mek mikir golek dhuwit tok. Dalam arti gawe seneng-seneng sampean tok. Pasti tambah susah. Tak kandhani nggih. Jenengan tangi turu subuh. Niku pertama kali jenengan langsung lan apa? Nyekel HP sembahyang subuh. Apa ndelok status? Ndelok status. Tak kandhani kita. Sama cek gak susah. Cek ini urusan apa? Urusan ekonomi jenengan iki gampang. Tangi turu nyekel HP mboten napa-napa, ndelok jam. Ojo langsung mikir urusan donya dhisik. Ilingo pangeran, wah iki wae salat, iki wae subuh, iki wae tahajud. Sadurunge subuh ya tahajud. Nek wis subuh ya sembahyang subuh. Oh, iki wis jam 5 wae salat subuh. Nah subuh riyen. Mari subuh terus sampean wirid napa lah sak isone sampean panjenengan. Baru setelah niku terus sampean kayak mikir golek duit. Ojo tangi turu langsung status wah sing like akeh. Mari buka Facebook tuh. Lali sampai sembahyang subuh kari. Bumbu sarapan kok ora. Jadi tangi turu niku ojo langsung mikir dunia dhisik, mikir akhirat berupa napa? Ini kok sembahyang subuh niku. Syukur-syukur tangine sadurunge subuh sembahyang tahajud ri. Tangi sadurunge subuh eling guru sembahyang isya, wis sembahyang isya riyen. Biasane keturun. Tangi jam 3. Tangi jam 3 akhire sembahyang isya. Jare bojone, "Tahajud ta, Mas?" "Enggak, sembahyang isya." Karo turu maneh. Terus donga mandi niku donga sing waktu sahur yaitu mulai jam 3 sampai subuh. Pilih sampean tangi melek nglilir, aras-arasan wudu mboten napa. Langsung ngadeg nduk kamare sampean dhewe terus ndonga. Ya Allah muga-muga utang kula lunas ya Allah mboten napa. Dadi donga tengah wingi niku nggih sae. Sampean ndonga urusan nang pangeran berarti kan eling pangeran, mboten napa. Apalagi jenengan saged tangi terus tahajud terus ndonga. Berarti kan sampean eling pangeran dhisik. Mboten langsung eling utangi, mboten langsung eling masalahe, mboten langsung eling apa kesusahan. Wal husnu tai susah fil umuri ing dalam pira-pira perkara al muta'alliqati kang berhubungan bil akhirati kelawan akhirat. Sora monggo dadi apa al husnu. Munawwaron iku dadi pepadang lil qalbi marang ati. Tapi nek sampeyan susah iku mikir urusan yang berhubungan dengan akhirat. Senajan jenengan ketoke mboten gada arta. Tetep bahagia. Wau kula sanjang wonten rencang kula niku sejak melu ngaji niku jare rezekine tambah lancar tapi mboten mergo rezekine pokoke seneng ngaji terus dilalah barokah iku malah rezekine tambah lancar penggawean ku tambah lancar tapi nggih wonten sing sanjang kula wah aku melu ngaji kok tambah susah penggawean iki ya nggih wonten wong pangeran sing dadi sing ngatur tetep pangeran. Allahumma do Allah la ta'jal. Ampun dadekake panjenengan adunya ing donya akbaru hammina iku luwih gedhe-gedhene utawa dadi pusat kesusahan kita. Dadi luwih gedhe-gedhene susahan kita. Walama belagho ilmina lan ora dadi tujuan ndolek ilmu kita. Iki ndonga napa pengarang ini jadi Imam Nawawi ndonga ya Allah muga-muga ndonga iki aja sampai dadi susahe uripe napa urip kita
hidup kita. Lan aja sampai jenengan patos ilmu iku urusannya adalah untuk golek duit mawon. Dadi patos ilmu iku nek saged pripun carane jenengan iku tambah kenal kanggo Gusti Allah. Tambah semerap, oh iki amal soleh, iki amal sing mboten